Yo guys, kamera HP ku ki rusak guys ceritane guys. Tapi gak apa-apa, ki mau jane arep tak video carane bayar parkir ki piye ngono. Lah iki lho. Nggon parkir ini ki parkir umum. Oh, berarti ki apik dia ta. Gune yo apik. Nah. Parkir umum. Lah, carane piye? Yo gampang. Mudah sekali. Jadi oke, pilih kene apa kene padha ae. Aku mau bayar sing kene ora kena. Nah, ini bayar sing kene. Nah, iki gampang karek dipencet. Nah, welcome to parking gitu. PPG parking. Kok nek wis klebokne plat nomor tik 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 tik. Nah, nek wis terus di oke. Nah, iki terus nek wis di oke gitu. Melakukan pembayaran. Pembayarannya misalnya tak ibaratke iki kartu kredit misalnya, nek kartu kredit tapi gak iso, aku mau gawe ATM ku dhewe guys, ATM dhewe Mastercard apa-apa kuwi. Jadi bayar dhewe, masukkan cepret ya ta, terus di oke ya ta, tak pikir gawe password apa pin apa piye, ternyata gak, ya wes langsung bar ngono terus telitik telitik telitik. Nah iki metu, nah metu iki. Jadi sehari bayar 6 dolar. 6 dolar kira-kira ya pira ya guys. 35 pinde ya 50.000 lah. Wah, larang ya guys. Parkir 2 jam lah 50.000. Buset. Parkir rumahku ya gak bayar. Loh, mesinnya yang ini ki. Wes ya, tak tuto ya. Oh, neng di aku laku parkir ki neng kene iki lah. Aku mau parkir neng buh telogo ngendi kono mau yo 5 dolar. Yo 80.000. Neng kene yo parkir neh 90.000. Sedina entek 100.000 parkir tok. Lho guys. Wabas outbound apa apa iki gila neng kene gila. Ya neng kene iki laku parkir. Iki yo ora adoh saka kota jane tapi rodok neng pinggiran. Kayak kota nanti ya, kota Pittsburgh. Oke, gitu dulu ya guys. Mau ngono dok, lagi enak tulisan. Remember your license plate, play in advance at pay station. Jadi kan bayar neng stasiun. Tak pikir kini neng anu guys. Tak pikir ki enak mbak-mbak yang ngono bayar apa mas-mas yang bayar ngono. Ternyata gak guys. Lagi loh. Aku mau diarah nih ini ki. All patron. Mas prepay at play PlayStation lah. Kon bayar. Iya nih kono mau bayar ya. Iki lek wong gak dong. Gitu. Diangkat no mobil ya. Karo petugas. Nah iki lah. Ngele urip nih gini kira. Gaptek ya. Gaptek. Gagap teknologi wes dan bubar wes. Dodok ngangguan. Ini guys ceritanya guys sulit guys jangan asem ya guys ngono ya ki review parkirnya ya sing ini ki oke guys segitu dulu aku lek rangkai Google Map gak iso ya guys gak iso mulai ning kene iki mbuh ning dingkone lho guys iki guys wilayah di raro ya wis ya. Oke, mau nggak ada ini kota Facebook aku melaku-melaku ki mati anu apa kameranya ki rusak ora iso dibuka gitu guys. Oke cukup sekian, ini sudah jam 7:30 malam guys, waktunya pulang ke Eri masih 3 jam lagi. Oke, thank you.